Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Munirah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, monggo sepindah kula panjenengan sami tansah ngunjukaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang angka kalih selawat saha salam ugi katut dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged ngrawuhi acara napa niki Pak? Pengaosan napa? Napa? Bakti sosial. Lan ugi dipun wontenaken pengaosan. Wong niku nek pengin atine tenang nggih kala-kala ngrungokke pengajian. Ngrungokke napa Bapak Ibu? Pengajian, mirengke pengajian. Lan niki majelis ilmu. Ngendikanipun Nabi, "Idza marartum bi riyadil jannah fartau." Mawi sira kabeh ngliwati kebun-kebun surga. Ini termasuk kebun surga. Fartau, maka mampirlah. Napa niku wa mariyadul jannah, napa niku kebun surga? Dipun jawab kalian Nabi, nggih menika halaqah-halaqah, kumpulan-kumpulan ingkang dipun wontenaken zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Lah sakniki pertanyaane jenengan niku milih neraka napa surga? Nah, ini jawabnya kurang banter. Milih neraka napa surga? Surga. Cobi sing ibu-ibu ten wingking nika, Bu. Bu. Pun siap, Bu? Oh, jenengan milih neraka napa surga? Wah, kirang banter, Bu. Jenengan milih neraka napa neraka? Surga. Nggih, pertanyaane salah ning jawabane bener. Kabeh wong niku mawi dipun paringi pitaken pengin mlebu surga napa neraka, mesti jawabane pengin mlebu surga. Ning kadang wong do napa mboten ngerti dalane pengin mlebu surga, ning ora ngerti dalane. Apa pengin mlebu surga ning dalane salah. Niku. Lah,
Said salah piye kok saiki ana Google Map kok. Lho, napa saged jenengan mlebet swarga ngagem Google Map? Ketik Google Map napa ketik surga terus mungkin belok kanan sedikit, belok kiri sedikit. Saged mboten Pak Bu? Ajeng teng surga ginakaken HP ketik Google Map saged napa mboten? Mboten saged. Lah terus carane pengin mlebet swarga niku pripun? Ngantos-ngantos Bapak Ibu jamaah sami wonten sahabat Nabi ingkang naminipun Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu tanglet dateng Kanjeng Nabi. Qultu ya Rasulullah, duh Kanjeng Nabi, akhbirni bi amalin yudkhilunil jannata wa yubaiduni 'anil nar. Kanjeng Nabi kula nyuwun pitedah supados kula niki dipun lebetaken dhateng swarga wa yubaiduni 'anil nar lan dipun tebehaken saking siksa neraka. Niki sahabat Nabi tanglet dateng Kanjeng Nabi amalan ingkang saged nglebetaken kula panjenengan sami dateng swarga. Ya pramila wonten donga ingkang saged dipun ucapaken saderenge salam wonten akhir salat niku supados kula panjenengan sami dipun lebetaken dhateng swarga. Dungane pripun? Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Punapa napa dereng Bapak Ibu? Dereng. Nggih, nek ibu-ibu kula yakin pun do hafal nggih, Bu. Nggih mboten, Bu? Lho kok mendel mawon? Jenengan pun apal donga mlebu swarga napa dereng? Dereng. Berarti bapak-bapak pun apal iki ketoke. Monggo Pak, Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Pun saniki bapak-bapak kiyambak niki bijine apik pundi kali ibu-ibu. Nggih. Masalah ibu-ibu kita tahu anteng kok mirengnya terus nggih Bu. Anteng napa ngobrol Bu? Oh, anteng ya. Monggo bapak-bapak. Allahumma inni as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Nggih. Bijine 8 Pak jenengan Pak. Nggih. Mungkin nek saged banter melih sukani snack melih. Saniki ibu-ibu sing terwingking nika. Monggo Bu, Allahumma inni as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Saniki Bapak Ibu setunggal kali tiga. Nggih, banter saya alon terus mboten enten suarane. Nggih. Dicatet Bu. Pak, dicatet niki donga penting supados kula panjenengan sami saged mlebet swarga. Allahumma inni as'alukal jannah. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan supados dilebetaken dhateng swarga. Wa a'udzubika minan nar lan kula nyuwun perlindungan supados mboten dilebetaken dhateng api geni neraka. Lah niki sahabat Mu'adz bin Jabal tanglet dateng Kanjeng Nabi amalan ingkang saged memasukkan seseorang ke dalam surga dan menjauhkan dari siksa api neraka. Lajeng Kanjeng Nabi ngendikaken innaha la yasirun laqad sa'alta an 'azimin. Ngendikanipun Nabi Mu'adz, sira kuwi punya pertanyaan yang sangat besar, yang sangat agung. Wa innahu la yasirun ala man yassarallahu ta'ala alaihi. Lah pertanyaan sing gede sing agung kuwi iso dadi gampang kanggone wong sing dikei kemudahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki. Dados Bapak Ibu mlebet swarga niku termasuk perkara sing gede sing nyenengke. Lan ditebehaken saking siksa neraka niku termasuk perkawis sing gede sing marai kula panjenengan sami selamat. Niki
pun ten ngajeng wau pun wonten pertanyaan pilih mlebu surga apa mlebu neraka. Mesti kabeh jawabe do pengen mlebu surga. Ning ngendikane Nabi nggih mengaten nggih, kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku sesuk bakal mlebu swarga, illa man aba, kejaba sing ora gelem sing enggan. Kinten-kinten enten mboten wong sing mboten mlebu swarga? Enten mboten, Pak? Arep dilembokke surga, aku mau mlebu surga. Lah ngopo penak? Mboten wonten. Lajeng para sahabat tanggat kalu waman yakba ya Rasulullah wa'i kanjeng Nabi, sinten tawangnya sing boten turun dipun lebetaken dateng swarga, sinten sing enggan tidak mau masuk surga. Lajeng kanjeng Nabi ngendikaken, man atau ani dakhalal jannah, sing sapa wonge taat marang kanjeng Nabi bakal mlebu swarga. Waman asoni faqat aba, sing sapa wonge ingkar, sing sapa wonge boten taat kalian kanjeng Nabi, berarti wong kuwi mau ora gelem mlebu surga. Nggih. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, lajeng sasampunipun dipun ngendikaken kanjeng Nabi bilih niki perkawis ingkang gampil kanggo wong sing dikei kemudahan. Napa jawabane? Amalan ingkang saged nglebetaken kula panjenengan sami dhateng swarga lan nebihaken saking siksa neraka ingkang sepindah, ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an. Napa Bapak Ibu? Ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an. Artinya napa niku, Bu? Artinya napa niku, Bu? Napa, Bu? Artinya napa, Pak? Sembahlah Allah, Masya Allah. Ta'budullah, ngibadaho siro kabeh marang Allah, nyembaho siro kabeh marang Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusyriku bihi syai'ah. Dados ngeten Bapak Ibu, mawi kula panjenengan sami pengen mlebu swarga, sing sepisan kedah ibadah kepada Allah. Nggih. Sebab kula panjenengan sami niki diciptakan oleh Allah untuk apa? Untuk ibadah. Dan ini napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyang budu. Ibadah kepada Allah. Dadah diciptakannya kita semuanya itu tidak sia-sia, tetapi diberi tugas untuk beribadah kepada Allah. Nggih. Sakniki ibadah niku artine napa Bapak Ibu? Ibadah niku artine napa? Ibadah niku artine segala sesuatu yang dicintai dan diridhoi oleh Allah dari perkataan dan perbuatan yang terlihat maupun yang tersembunyi. Pun apal Bapak Ibu? Nggih, sepindah mulih nggih, terus mungkin jenengan kula sukani pertanyaan. Sing iso jawab itu hadiah. Nggih, pengin hadiah napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Renang gratis di Sungai Bengawan Solo. Hadiah renang gratis di Sungai Bengawan Solo. Napa? Ibadah niku adalah segala sesuatu, no, diapalke, dicatet, yang dicintai dan diridhoi oleh Allah dari perkataan dan perbuatan yang terlihat maupun yang tersembunyi. Pun apal, Pak? Pun apal, Bu? Ibuku pun apal, dereng? Dereng? Nah, ibu-ibu niku nek cepete ngapal nek kon ngapalke bumbu-bumbu dapur. Nggih. Napa sukani arto terus kenten peken niku masyaallah. Apal cepet. Nggih rasah dicatet wae.
disanguni 1000 blondone entek 200000. Nah niku tomboke saking pundi. Napa, Pak? Ibadah segala sesuatu yang dicintai dan diridhoi oleh Allah dari perkataan dan perbuatan yang terlihat maupun yang tersembunyi. Pun saniki ibu-ibu, niki bapak-bapak pun apal bu, saniki jenengan bu, napa niku ibadah ibu-ibu? Hah? Nggih, napa? Segala sesuatu yang dicintai dan diridhoi oleh Allah dari perkataan dan perbuatan yang terlihat maupun yang tersembunyi. Dados Bapak Ibu, ibadah niku wonten ibadah perkataan lan ugi wonten ibadah perbuatan. Contohnya ibadah perkataan napa? Enten sing saged memberikan contoh membaca Al-Qur'an. Terus napa mleh? Membaca doa mau masuk napa? Masjid. Doa masuk rumah. Membaca doa mau makan. Niku termasuk ibadah perkataan. Nah, ibadah perbuatan napa? Salat. Nggih, puasa niku ibadah. Dados ngendikanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau engkau ingin dimasukkan ke dalam surga, ta'budullaha. Engkau beribadah kepada Allah. La tusyriku bihi syai'a. Dan jangan sampai mensekutukan Allah subhanahu wa ta'ala. Perbuatan syirik. Syirik niku dosa napa mboten Bapak Ibu? Dosa napa mboten? Dosa gede napa dosa cilik? Diampuni napa mboten? Diampuni napa mboten? Napa nggih? Wong nek tumindak syirik nganti mati niku dosane mboten diampuni. Ning nek enten wong berbuat syirik terus sebelum akhir hayatnya dia bertobat, insyaallah dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Bapak Ibu, ampun ngantos kula panjenengan sami sak keluarga kalebet wong-wong sing berbuat syirik kepada Allah. Contohnya napa perbuatan syirik niku? Berdoa kepada selain Allah. Nggih, nyuwun kalih sing nunggu napa? Sing nunggu segoro. Sinten sing nunggu segoro? Sinten Bapak Ibu? Timsar. Nggih, timsar nek pas piknik niku sing nunggu segoro timsar. Sing nunggu segoro jarene nyiroro kidul. Padahal nyiroro kidul saniki pun pindah tenler. Nyiroro lor. Gitu. Napa nyuwun kalih sing nunggu gunung? Kae gununge arep meledos. Ayo kabeh rame-rame do gawe sajen terus nyuwun karo sing nunggu gunung supaya nglindungi ngayomi awake dhewe. Nyuwun kalih sing nunggu wit. Wit napa? Wit asem jarene. Wit ringin. Nek wit asem niku napa medeni? Medeni mboten? Mboten nek digawe bonsai. Ning nek wit asem gedhe niku kadang terus do dikeramatke. Terus napa mulai contohnya menyembelih untuk selain Allah. Lan ugi nyembah napa? Nyembah matahari, nyembah bulan, nyembah patung. Kados dene ten India Bapak Ibu. Jenengan pirsa India napa mboten? Pun nate ten India napa derek napa dereng? Nggih, mboten sah mriku. Nggih, malah rusak mungkin. Ten India niku wonten wong-wong sing do nyembah sapi. Nek ten Dukuh Rejo niki enten mboten sing nyembah sapi. Mboten wonten. Sing entene napa? Ngingu sapi. Lah ten mriku niku sing jenenge sapi niku disembah. Pletonge pirsa pletong napa mboten? Ha, pletong kok ditekokke. Apal wong wis tau midak. Nggih.
Klethong niku Bapak Ibu dijupuk dingge napa? Dingge jarene nggawa berkah. Enten sing gulung-gulung ten klethong. Nggih, enten sing diusap-usapke tenggen wajah jarene marai ayu. Alah klethong kok marai ayu. Jarane marai ganteng awet nom sing luwih parah melih uyuhe sapi niku di dinamane diombe. Jenengan kersa mboten? Alhamdulillah. Agama Islam melindungi umatnya dari perbuatan syirik. Ngantos-ngantos napa melarang kita menyembah kecuali hanya kepada Allah. Ning nek wong-wong sing agamane mboten diparingi hidayah Islam niku nganti wong kuwi luwih hina daripada kewan. Sing luwih menyedihkan lagi Bapak Ibu niki nggih ten India. Ten mriko niku enten wong-wong sing do nyembah tikus. Tikus pirsa Bapak Ibu? Tikus niku do disembah. Dipak dombeni susu dipakani sing enak-enak. Nggih mboten dipateni. Mulane tikus-tikus Indonesia niku do pengin ten India. Nek ten Indonesia soalnya kok dipateni ngerusak. Nggih, enten viruse. Nek pramila jenengan nek ten tikus dipateni tur nek bar dipateni dikubur, ampun dicawiki ten tengah dalan. Males ngubur dicawiki ten tengah dalan terus napa ditelindes ngora gepeng dhewe terus dah didendeng. Dendeng tikus ngoten. Ten India niku tikus disembah. Masya Allah. Maka kita bersyukur agama kita agama Islam, Allah memerintahkan kepada kita hanya menyembah kepada Allah saja, tidak menyembah kepada selain Allah. Nyembah malaikat, ya, nyembah matahari, bulan, pohon, patung itu dilarang dan termasuk dosa besar. Ya, ngendikan iku Allah napa inna syirka la dzulmun azim, kesilikan iku kedzaliman ingkang paling ageng. Nggih, kados critanipun sahabat Mu'ad bin Jabal ingkang meriwayatkan hadis niki Bapak Ibu. Ten Madinah niku wonten ingkang naminipun Amr bin Jamuh. Amr bin Jamuh niki nggadahi patung ingkang naminipun Manat. Nek patung niku biasane digawe saking napa? Saking kayu napa saking watu? Watu. Saking kayu enten mboten? Saged mboten? Saged. Saking watu? Saged. Saking wesi? Saged. Saking semen? Saking tepung? Saged mboten? Tabung di tepung di nggae patung. Lah, niki patunge disembah terus Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu niki mlebet Islam. Gandeng isih enom, isih semangat. Akhirnya napa patunge Amr bin Jamuh niki dicolong kalian Mu'ad bin Jabal dilebetaken datang selokan. Padahal patunge niku anggapane wong niku napa Tuhan disembah patunge. Nah, akhirnya napa dijupuk patunge niku diresiki Allah Tuhanku kok nyemplung neng selokan iki sapa sing? Sapa sing nyolong, sapa sing nyemplungke neng got? Wah, akhirnya diresiki mulai dikumbah disukani minyak wangi dipasang mulai terus dicolong mulai ngantos ping bola bali. Akhirnya sing terakhir pripun patung ini ku dikalungi pedang. Dikalungi apa Bapak Ibu? Kalungi pedang. Tujuannya ben apa? Supados napa patung kok dikalungi pedang? Kon perang nonton? Saged mboten patung niku perang? Eh? Mirsani mireng mendengarkan melihat saja tidak bisa napa mleh kon nyekel pedang niki secara akal sudah salah. Patung boten saged bergerak, tidak bisa melihat mendengar kok disembah. Akhirnya dikalungi pedang lalu berkata patung, wahai Tuhanku, aku ora ngerti sapa sing njupuk, siapa yang mengambilmu terus dimasukkan ke dalam got. Saiki tak kei pedang mengko nek ana wong arep njupuk, arep ganggu lawanen nganggo pedang kuwi. Nggih.
akhirnya Muad bin Jabal niku luwe napa luwe meleh dados dicupuk patunge niku pedange nggih dicupuk terus napa dilebetke ten selokan nggih disukani bangkai anjing. Akhirnya napa terus Amr bin Jamuh niki sadar dan akhirnya masuk ke dalam Islam. Oleh sebab itu Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, ampun ngantos kula panjenengan sami melakukan kesyirikan. Karena tujuan kita hidup di dunia ini adalah untuk ibadah kepada Allah. Sampun kula panjenengan sami waos iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Artinya napa niku? Iyyaka na'budu, hanya kepada-Mu lah kami menyembah atau beribadah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada-Mu lah kami mohon pertolongan. Dados nek kula panjenengan sami nyuwun, nyuwun dhateng Allah. Minta perlindungan kepada Allah. Minta pertolongan, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak minta kepada yang lainnya. Nek jenengan gerah nggih berobat teng dokter, ampun berobat ke dukun. Nggih, nek jenengan minta kebutuhannya sakitnya dihilangkan, minta kepada Allah dan berusaha berobat kepada tempat yang benar. Nggih. Dados ampun ngantos kula panjenengan sami berbuat syirik ingkang sepindah ta'budullaha la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus shalah. Lajeng ingkang nopo kalih amalan ingkang saged mlebetaken kula panjenengan sami swarga lan nebihaken saking siksa api neraka nggih menika mengerjakan shalah. Shalah niku ping pinten Bapak Ibu? Gangsal apa sekawan? Gangsal. Salat napa mawon? Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Jenengan seneng sik salat sik pundi? Hah? Wah, aku senenge nek maghrib karo isya kok. Nggih, nek subuh ki kathah napa mboten? Kathah alhamdulillah. Niki mboten saged dipilih-pilih. Nggih. Mboten saged dipilih-pilih. Kabeh limang wekdal niki kedah dipun tindakaken, dipun leksanakaken. Kanggone wong kakung wajib salat berjamaah wonten masjid. Sebab napa? Al ahdul ladzi bainana wa bainahum as-shalah. Perjanjiane antarane wong kafir lan wong Islam nggih menika napa? Salat. Faman tarakaha faqad kafara, ngendikanipun Nabi. Sing sapa wong ninggal ke salat pramila piyambake napa telah keluar dari agama Islam. Pramila ampun ngantos kula panjenengan sami ninggalke salat. Ketika kulo Allah nyuwun wa qur'anaka bis salat. Perintahkanlah keluargamu untuk melaksanakan salat wastabir 'alaiha, dan bersabarlah dalam mengerjakannya. Nggih. Dados niki salat. Salat ingkang miturut bahasa artine napa? Doa. Kula panjenengan sami nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dados salat ingkang dimaksud wonten mriki nggih menika salat napa? Salat lima waktu, salat sing wajib. Nggih. Nek jenengan nyambut gawe sekolah, gerak atau sakit atau ada acara, bisa minta izin. Maaf Pak, saya hari ini tidak masuk. Kenapa? Kaki saya sakit, kecetit misalnya. Maaf Bu, saya tidak berangkat sekolah. Kenapa? Badan saya sakit. Bisa izin. Tapi nek sholat tidak ada izin. Lah saya enggak bisa sholat berdiri, maka sholatlah dengan duduk. Saya enggak bisa duduk, bokong saya wudunen misalnya, maka sholat dengan apa? Dengan berbaring. Niki menunjukkan Bapak Ibu ingkang naminipun sholat niku mboten oleh ditinggal niki. Kejaba nek jenengan sampun napa? Sampun hilang ingatan. Sampun mboten apa?
boten waras. Niku boten sholat, boten dosa. Nek dengan kesih sehat awake, sehat pikirane, nek boten nindakake sholat, niku termasuk dosa besar. Lan ugi bapak-bapak ingkang wonten mriki putra-putrinipun dipun ajari napa salat, diperintahke salat nek wis umure pinten taun? Pinten taun, Bapak Ibu? 7 taun. Muru auladakum bisolati wa hum abna'u sab'i sinin. Perintahkanlah anak-anakmu itu supados nindakake salat nek wis umure 7 taun. Kadang nyuwun sewu saking sregepe wong tuane anak umur setahun, rong tahun, telung tahun dijak ten masjid. Karepe ben napa? Ben salat. Ning salat napa mboten? Mboten. Malah napa? Nangis, malah dolanan, ngoglek-ngoglek cendhela, kita nyekel mic dolanan napa jenenge stop kontak niku. Akhire bapakne le salat khusuk napa mboten? Mboten, wah gege anakku mengko nyekel setrum. Nggih, gege anakku mengko tiba. Nggih. Ning angsal mboten beto lare teng masjid niku. Boleh saja, sing penting anake dikondisikan ampun rame. Kadang cah cilik nek bapakne arep teng masjid lak nangis, "Pak, aku melu." Nek ra dijak nangis. Nggih. Tapi napa nek pun umur 7 tahun jenengan jak ten masjid. Napa mulih nek anake lanang. Dibiasakne. Nggih. Jenengan kagungan putra-putrane pinten Pak jenengan Pak? Ten mriki sing anake paling akeh pinten? Kalih. Anak loro kok akeh lho. Pinten sedasa? Masyaallah, pinten sing sedasa niku jos niku. Nggih. Anak koming loro. Niku mungkin sepi anake loro wis gedhe delalah wedok kabeh wis bojo digawa bojone ning omah sepi deleg-deleg arep marani putune Umayyah to nggih to nek arep ana apa-apa ya ora iso njaluk tulung anake nggih dados nek jenengan pengin sae pengin sing ndungakne oke nggih anake kudu oke nggih mboten kudu nggih sing penting oke iki napa dididik dirawat diajari rekosane wong oke ku nek pas cilik walah repot napa mleh ibune kesel sing siji nangis sing siji njaluk gendong sing siji njaluk mangan nggih sing siji beol bingung ning mengke nek anake wis gedhe gari napa ne gari manen masyaallah anakku wis gedhe-gedhe nggih wis iso ngewangi wong tuane. Nggih, dados nek pun umur 7 taun anak niku napa diperintahke salat, diajari salat ning niki nggih kebiasaan saking wong tuane. Nek wong tuane niku sregep salat ten masjid, biasa salat, insyaallah anake nggih terbiasa salat. Nggih, ampun ditinggalke. Nggih, napa mulih ten mriki enten masjid Munirah enten TPA ni anaknya nopo diarahke TPA supaya iso ngaji supaya iso solat sebab ne anaknya iso ngaji iso solat sok sing manen gih wong tuwo ni gih anaknya sing dongak ni Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira ne anaknya soleh apik sae insyaallah wong tuwa niku nggih mengke pikantuk pahala saking napa anak-anake ingkang saleh. Nggih. Dados napa mawi pengen mlebet swarga dipun tepihaken saking api neraka kedah napa salat. Sebab salat 5 waktu niku hukume napa Bapak Ibu? Hukume napa? Wajib. Bu mungkin bapaknya kan sholat di masjid ya nek sholatnya rajin mungkin bapaknya suka nih hadiah bu ya hadiahnya apa? Rahasia ya nah ngoten niki bapak-bapaknya nggih apa? Kedah rajin mungkin ibu-ibunya sing ngeleke pak wis adzan gendang neng
masjid. Nggih, harus bekerja sama dalam rumah tangga. Ampun kok bapaknya mboten salat, ibuke mendel wae, mendel mawon. Nggih. Napa bapaknya ajeng salat ten masjid pun nganggo sarung, peci, baju koko, ibuke Pak engko sik leneng masjid. Pemeane kae di dinapane? Nah. Niki keliru. Bapak-bapak nggih wonten. Nggih, kali istrinya diperintahkan untuk sholat. Nek kanggone bapak-bapak wajib sholat ten masjid, berjamaah ten masjid niku hukume wajib, mawi ibu-ibu ingkang langkung saya sholat di rumahnya. Ning nek ibu-ibu ajeng sholat ten masjid, pareng napa mboten angsal apa mboten? Angsal mawon. Sing penting terhindar dari fitnah. Nggih. Dados bapak ibu, masalah sholat niki penting. Nggih. Termasuk rukun Islam ingkang angka kalih. Riyen niku maune salat niku diwajibke ping 50. Coba nek jenengan sedina sengi salat ping 50 niku kira-kira kuat napa mboten? Kuat napa mboten, Pak? Mboten kuat. Saiki didiskon ping sedina sengi kon salat ping 5 kuwi wae do doange. Salat ping 5 ning pahalane itu 50. Lho niki lho. Dados niki penting. Wonten sahabat Nabi nuwun sewu ingkang tunanetra. Tunanetra niku mripate mboten saged napa? Mboten saged mendengar napa mboten saged melihat? Tidak bisa melihat. Lalu napa? Minta keringanan kepada Nabi, minta dispensasi. Kados dene jenengan nek teng ngene Pak RT, Pak RW, Pak kula nyuwun dispensasi. Dispensasi napa? Tidak surat keterangan tidak mau salat ngoten. Mboten. Niki Kanjeng Nabi napa? Sahabatnya datang, "Wahai Nabi, saya ini tidak bisa melihat dan saya tidak punya orang yang bisa menuntun ke masjid. Apakah saya diperbolehkan untuk sholat di rumah?" Niki, nek jenengan pripun? Nggih, wah aku ki ra iso ndelok. Ketok aku itu keringanan sholat ning omah. Niki Kanjeng Nabi ngoten. Dimintai keringanan. Terus kira-kira pripun Bapak Ibu? Diberi keringanan enggak oleh Nabi? Niki enten tiyang nguto nyuwun keringanan tidak sholat jamaah ke masjid tapi sholat jamaah sholat sendirian di rumah, diberi gak keringanan oleh Nabi? Diparingi apa mboten? Ya diberi keringanan, alhamdulillah. Tapi ketika sahabat Nabi yang buta ini berpaling lalu dipanggil lagi oleh Nabi, "Hal tasma'un nida li sholat kama qala rasul?" Apakah kamu mendengar panggilan untuk sholat, mendengar adzan? Lalu sahabat yang buta ini menjawab, "Iya. Oh kalau gitu kamu wajib sholat berjamaah di masjid." Masya Allah Bapak Ibu, wong sing buta mawon niku wajib sholat berjamaah di masjid. Napa melih wong sing boten buta? Nggih, sakniki sing buta kali sing boten buta niku kathah sing pundi kula tak tekon. Pak, ampun mendel mawon, Pak. Sing wuto kali sing mboten wuto niku kathah sing pundi? Kathah sing wuto. Nggih. Wuto cakil. Orang yang buta dengan orang yang bisa melihat sakniki di masyarakat kita ini banyak yang mana? Banyak yang bisa melihat, tapi mboten ngerti dalane ten masjid. Napa wis ngerti dalane ning masjid ning ora gelem ning masjid. Masya Allah, ngantos Bapak Ibu ten video-video niku tersebar ten timur tengah menika. Niki wonten piantun sampun sepuh, mboten gadah tiyang ingkang nuntun ten masjid niku kagungan cara ngagem napa? Ngagem tali. Tali tambang niku ditaleni ten lawang ngarep masjid, terus ditaleni ten griyane sing tebih. Piyambake niku nek pun adzan, napa ajeng adzan niku mboten enten sing nuntun ten masjid, akhire napa ndadosake tali niku dinggih napa? Dinggih petunjuk gerayah-gerayah tali supaya aku iki iso tekan masjid.
pun. Saat ini nopo jenengan sehat. Wong-wong kuwi akeh ledo sehat. Mripate nggih normal. Pendengarane nggih normal saged napa mirengaken azan. Ning do mboten gelem ten masjid. Dados Bapak Ibu niki tugas kula panjenengan sami. Pak nek jenengan kagungan putra putri monggo diarahke ten masjid. Ken salat. Nggih, ken TPA, ken sinau agama Islam. Nggih, ibu-ibu nggih mekaten. Nggih, putra-putrinipun diajari. Lho, ibu-ibue, bapak-bapake nggih semangat. Nggih ngaji Al-Qur'an, ngaji sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kemudian ingkang angka 3 nggih menika napa? Wa tu'tiz zakat. Nggih menika membayar zakat. Niki wajib. Kemudian yang keempat adalah wa tasumu Ramadan. Amalan yang dapat memasukkan kita ke surga, menjauhkan dari api neraka. Yang keempat adalah puasa di bulan Ramadan. Kirang pinten dinten melih Bapak Ibu? Puasane kirang pinten dinten melih? Tanggal pinten? Nggih, jenengan ngitung napa mboten? Ngitunge nek THR wae kok nek pasar poso ra diitung. Nggih, niki kirang langkung setunggal wulan melih. Nggih, mungkin nenggo keputusan saking pemerintah ning kirang langkung wonten kalender niku tanggal sekawan likur. Sekawan likur napa? April. Nggih. Tanggal pinten posone? Nggih, mungkin didelok ten kalender. Niki napa? Puasa Ramadan. Sebab poso niku saged dados napa perisai, pelindung saking api neraka. Nggih. Niki kiyat nggih Pak poso, Pak. Insyaallah poso sedanten nggih mungkin nggih. Nggih, mugi-mugi kula panjenengan sami diparingi kemudahan kegiatan kepanggih kalian bulan Ramadan lan nindakaken amal-amal wonten sasi Ramadan. Lajeng ingkang angka gangsal nggih menika napa tahajjul bait. Haji ke Baitullah bagi yang memiliki kemampuan. Dados Bapak Ibu, niki wau sajane napa saking rukun Islam. Rukun Islam niku cacahe pinten? 5 napa 6? Bu. Bu. Rukun Islam niku 5 napa 6, Bu? 5. Pak, rukun iman niku 5 napa 6? Rukun iman niku 5 napa 6? 6. Bentene napa rukun Islam kalian rukun iman? Nek rukun iman niku bahas tentang akidah, keyakinan. Nek rukun Islam niku napa amaliyah. Wonten ngajeng kula panjenengan sami kedah ngucapke asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus nindakake salat. Nggih, zakat. Siam wonten sasi Ramadan lan haji ingkang angka gangsal. Dados Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, niki saking hadis Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu nggih amalan ingkang saged nglebetaken kula panjenengan sami dhateng swarga nebihaken saking api neraka ingkang sepindah napa wau ibadah kepada Allah. Terus yang kedua napa tidak berbuat syirik kepada Allah. Ta'budullaha la tusyriku bihi syai'an. Tidak berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos kula panjenengan sami melakukan dosa yang paling besar di antara dosa-dosa yang lainnya yaitu dosa syirik. Sebab Allah tidak akan mengampuni orang yang berbuat syirik kalau dia sudah meninggal dunia. Kemudian yang kedua napa? Salat. Terus napa zakat, puasa dan haji. Nah, Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah, mugi-mugi kula panjenengan sami kalebet tiang-tiang ingkang sah mangke dilebetaken dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala lan ditepihaken saking siksa api neraka. Kuncine napa? Kula panjenengan sami ngibadah dhateng Allah mboten tumindak syirik, mboten tumindak syirik lan napa ngamal soleh. Lan ugi saged dipun tambahi
donga nggih menika Allahumma inni as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Allahumma inni as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Allahumma inni as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Cekap semanten Bapak Ibu saking kawula kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbighfirli wa tub 'alayya innaka antat tawwabul ghafur. Tsumma assalamu 'alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.